Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggil malih dari Kerja. Sini dulu ya, sini dulu. Pengen jadi. Pemirsa, baru sumsum. Ini pindahan dari kos yang pertama menuju kos yang kedua. Ya, Mas. Kesel deh. Yo, kesel. Kamu di Gak apa. oleh cedak nek aku kerja kan. Iki aku karo Mas Didi pindah kos yang kedua ini karena jauh lebih dekat dari tempat kerja. Jadi, Nomor siji ini, nomor loro ini kan rame. Terus yang kedua itu ramai. Yang ketiga lumayan luas. Nah, aku bagi tak sepi ngono bagian-bagian sing ono kos iki. Ini kayaknya kosnya kosong nggak gede ini. Kosong kakak, iya benar. Jadi untuk kos yang ada di daerah Sulawesi itu rata-rata semua dalamnya itu kosong. Jadi diberi cuma tempat saja. Ya ini paling murah regane yo sekitaran 800-an. Ya 800-an enggak. Ya mesti ya sing ngerti dhewe lah. Tapi ijek musuh ini, Dek, ijek ning kono. Masih ada lagi, pemirsa, ini mau sudah tak usung ini. Alat-alat masak, baju, dua ini Wah, kabel penting ya. itu dari rumah, dari daerah Blora sampai ke Sulawesi dulu kayak dua kayak. Iya, kayak wong anu, Dek, kayak wong teko meneh. Kayak wong tekone, iya. Ya nek kita dari dua ini Gak gitu. Kita lagi misal. Iki apa, Dek? Iki nek apa iki? Nek lapar iki mau. Nyusuli sakmono kae, Dek. Mau gak masak, pemirsa, mau soalnya kan kabeh wis tak isais, tak lebok-lebokno kabeh, dadine yo garing gowo. Nek masalah mangan gampang tuku. Ya nek tuku. Bukan sok. Nah, cah cilik iki nggo belajar. Sik kono. Nek pensil itu ada apa gitu. Ning kono isih enek bantal. Bantal dua. Tak bebas aku ya, Dek. Mungkin satu ya. Ayo bareng kok bebas ya. Aduh, Nek. Soalnya kena terus ngusungi bro-bro kan saya ide kok. Tak Bebas satu. Iya. Tak apa wis. Sama mungkin kok. Tak dhewe kesel ngusungi kan kira video. Pindah ini dapat kos yang di atas. Soalnya biar apa boleh ini itu cek kok korban sing kosong tuh. Terus aku tak rumah. Ada tanggal 3 ada kosong ya itu langsung Pak. Booking gue. Pak mau pakai satu kamar. Ya alhamdulillah ya nek Tapi awake. pas yang ini kalau jadi santai, saulan Iya nek ngono santai. Tanggal 6 lantai. Makanya tanggal 2 kosong itu langsung pindah sisa sekalian. Yang ini yang boleh kos. Soalnya yo teman-teman ki ya gede nih, sorry kan gede sama keluarga. Yang kalau PT Neo ya orang duwe konco. Ya senang Mas. Wis Sekarang ini ngerti. nyepilno iki sik jelas-jelas. Sama nyepelno dhewe kok wah tak tunggu sok karo cukup barang sing mau. Wis. Ya. Ya, kok sih? Ya ya. Ngono. Iku ben dienggo tumbas sesuk. Wis dik nang Oke, hati. nang Naik turun tangga. Tak cerita yo. Oke, pas ya. Ya, kita lanjut spill ya, pemirsa. Enggak lho. Tinggal tak apa-apa. Satu ya. Oke, aku nyepil di daerah depan sih ya. Di lantai 2. Ayo, PT kita itu. Kayak PT nih Mas Rudi, kayak kantor ning kono. Wah, deket. Weh deket. Biasa iki engko ning kono kan ratan gede. Nanti Mas Rudi jalan. Hati-hati. Yo. Hati-hati. Nek dari depan ada 3 kamar. Nih, kamar 1, kamar 2, dan ki aku ning kamar sebelah pojok dhewe kene. Wis 3 kamar. Oke, masuk. Pintune koyo ngene iki pemirsa, pintu kayu. Kayune dibagi menjadi 2 lho. Biasanya kanggo khusus nek enek cah cilik-cilik ngono kae. Nek duwe anak cilik kan ditutupe separo, iki dienggo udara ben iso masuk dibuka. Ngono kae iki daleme koyo ngene ya. Kae tas-tasku kabeh engko ape tak totoni. Atape biasa ya, rata-rata daerah Sulawesi Morowali koyo ngene iki pemirsa. Kos-kosane ya kayak nek wis stable kita tuh oke wis stable tes airnya nyala. Ya cepat ya, ini ada sabunnya piring kok ya. Benang kok nek masak ning kene. Lah cop-copane ning kono. Aku masake ning kene tak kei kabel kerek. Kabel engko tak kerek ning kene. Rene yo teko kene masak. Merah yo kapan-kapan tumbas kompor. Nah, dari sebelah sini ada wastafel. Terus sampingnya kamar mandi. Kamar mandi ini kita udah neng ngarep. Kayak pintu masuk, jendela, terus kamar mandi. Masuk kamar mandi sangat luas pemirsa. Ini kosongan ini. Ini WC, amit ya. Kayak anu bener-bener kosongan, jadi nggak ada bak mandi pun juga nggak ada. Tapi dek mau buka saya wis maringi bak mandi. Dikirane kan anu mesakne urung tumbas soalnya. Nah, iki atape koyo ngene pemirsa, masih ada rongga-rongga buat udara buat keluar masuk. Dan yo ning kene kan panas cuacane. Gawe koyo ngene iki ben adem. Tembok iki tembok kabeh, lumayan nek gantungan baju gini. Ya aku tak masuk. Puas banget ini kamar mandi nih. Oh, ini gue gantung baju. Jadi kayak ini ya. Oh, kayak ini gantungan mana kayak templean. Ih. Ditempel ini. Ini pintunya terbuat dari besi. Oke. Masuk di depan kamar mandi langsung ada kamar utama. Kamarnya cuma satu lho, iki enek ruang tamu iki. Samping ruang tamu ada kamar. Barang-barangku mau tak cibuki, enek gombal sing ora tak umbah. Enek alat masak iki mau tak pindahi sik. Ini baru kita toto-toto ini pemirsa. Kipas dhewe iki kamare koyo ngene ya. Wis ana kasur, saurung iki malah gak ana kasur, berhubung ibu kose apian diparingi kasur. Ndekne duwe sisa kasur dhewe ngono kae, diwehno aku karo Mas Rudi ben dienggo turu. Langsung ada jendela. Kae jendelane bagi stop kontaknya enek. Oke, ini satu lagi di sini. Stop kontak. Iki pemirsa jendela iki. Bar mlebu kamar mandi ngidak kasur reget no. Tak lempet sik ya. Lah. Jendela iki nek dibuka langsung delok kono enek laut lho, laute. Ora ketok soalnya peteng. Malam-malam. Itu pemandangannya langsung menuju ke laut. Sana laut, pemirsa. Ke malam hari jadi lautnya gak ketok. Pintune ngene iki lho. Cuma kurang ngono iki. Masih anak rongga iki ketok. Iki kok nek Santiku iki ya. Kocone iki kuwalik leh gawe. Harusnya sing ireng iki madhepe ning jaba. Dadi iki gak ketok. Lah nek sing ireng madhepe ning jero iki malah sing ketok ning jaba iki tak delokno, pemirsa. Lho, ketok ndambleng kan nek kon jaba ngene iki. Tapi nek kon jero iki kuwalik lah masal nek menurutku lho ya. Tuh, yes pemirsa, cukup sekian nggih di sebagian kosku sing yang kedua pindahan ya, tapi plafon wisan cuma kok sing gede-gede iku apa kayu itu sebagian yang udah sekat-sekatnya di dalam, tapi kalau di pinggir itu keliling itu tembok semua. Oke pun cukup sekian nggih, pemirsa, aku tak lanjut resik-resik. Ini tulisan jagalah kebersihan. Oke. Ya pun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.